Kangen sesandingan cuman kaleng
hati ambung lamaman kelingan tak titip nih ujung sejati nih Trisno liwat tebang kangen tangkap itu enten nono kabar soko aku kan kegawa angin wengi bisa dadi tombo tombo panglipure sepi tembang kangen kapindo tondo katresnaku iki tak kirene nongkang sliramu tembang kangen kapindo wujud rasa kangen datang bisa lali ono tanpa tepi ngelamun mikir nih marang wong kang tak tresnani suwe perpisahan muga enggal ketemu nadyan ana tembang tak tulis tandha kangenku Wong
ragani tapi usap demi aku kan ada rontok lilang mono cakep breng seliramu tanasan gandeng lenteng koyok mimpin tutok. Hati bukan nguyo yang tak kebuhan layo Bapak Rudi Hartono ingkang kagungan dalem putranipun ingkang dipun pitani Adi Mas Muhammad Aron kula aturi maju wonten ing talagan sasana pagelaran inggih mereka acaranipun rampung bareng ingkang monggo pamungkas mangke kalajengaken ing mangke dalu sedaya malih katur panjenenganipun Bapak Rudi Hartono ingkang kagungan dalem Adi Muhammad Aron kula aturi dipun
betul maju wonten sasana pagelaran mereka awit rampok barong atraksi ingkang apa pamungkas mereka matur nuwun. Yeah.
ayo tok sing sabar yo tok sik sedina suwi awakmu nek berdoa nek tak ya tok lho Sampai
Thank you.
sirap sirap berman. Sikro cumaka ingta gelar cumaka kaki belak sekawan tansang pancer anggota kaki tatoro kaki tigo nyon dumateng buang Dewi Pertiwi sinarman anggelar rukun kukusin dupo kang kumur semua dalai ngantarik so ayo prima kang moho kuoso muki-muki pagelaran punika mangke boten mangke alangan setunggal kuoso tansah kalih ing sambikala. Ler ojiwa sang rumangsa mangsa apa aku layak lo siap siap yang kari wasmo tolong das Thank you.